Mane kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isek. Faham isek itu faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari dimenati loro. Nah aku betul apa-apa misalnya kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul apa-apa anggar gak PDS atau apa itu nah PDS mungkin rotok kaget lu kok aneh partainya kok damai apa sejahtera ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa tapi atas nama santri kita jagal cung balik tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa. Ayo aja PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap karena dalam faham isek ya, sama tak warai ilmu tasawuf dalam faham isek siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abotnya seksual itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Zaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pengiran. Ya puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam template kowe takono piro rapan? Ngono nak ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati. Nah mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabi napa rasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puede kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril itu lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makam kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Tak ada wanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Ini gua pede mawon, sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula syukur. Buwe dhewe kula yen buwe. Kula mantu kula mati ngebu swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak ing dzonni napa? Abdi. Aku iku menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngargane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho kok mlengak jarune. Oh, tak vonis sampai di eksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Oh, mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga.
Kiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran, ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa tuh. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kok nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri mari wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak dagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billah, aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon baik bener. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bidina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillahirrahmanirrahim ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah syadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering ditakoki. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatin gula berarti hikam sih bodoh nih buatin gula. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo bes duit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran antik. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang pun kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet pun tidak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa karena menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, tidak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena mergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggar apa ngeluh utawi apa maksiat ini tak wedeni namun sedungga. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kalau setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pengiran ngeten, nak dalu. Ini bepak-bepok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Gue watu sing gede. Lha ini tenan iki mboten guyon. Kadang-kadang wis nguwatek omongan plepak-plepok, tapi wali dene. Ya dadi wali mergo plepak-plepok. Kalau ada agar tangis tengah apa tuh geng ngopi, gitu ku kopi sing larang, jenis kafe pokoknya sing larang. Ya agar tadi geng ngopi, kalau jarang tahajud geng ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat, tak kadare gimpun dan kalau ini dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annas billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Ndi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, mungkin bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabb. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran niku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Rabban. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare sarai iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk ra kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan, kok edan lelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepen seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majrun fillah atau di kitab saya itu berjalan jadab, dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nenek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Nah, syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepok ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang, mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah adekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu Rian sering kalau jadi tamu saat ini mun kapok mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu bagus kalau dadi kiai kamen sumpek terus perkara ekonomi perkara pengaruh ngeten-ngeten. Manjen ngalim merung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe kurang ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya ana sing ngeluh kula niku kesurip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mengenai dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak ndelok teng manaqib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadihi Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset saya ngerasa periode be aku terus periode be aku tak selamat oh cek ra puas mlebu cek diterusno wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biadi kulama asura khayyan wa maita wis pokoke sing seneng aku sing menggedaki aku sampai kiamat nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah anak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi nampak ya jajal ning pasar nih terus jadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tua orang ngajar. Enak-enakan numpak anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar bapake kon nuntun anake numpak. Ya saiki tintakno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jare sekuler. Iku sekuler ora salah. Nak salaf jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadine kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Lah senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jare sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus.
fokus ngurmat anak wis ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran dong kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, ngono di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Lho sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji ini kudu prei ngeluh napa wa amma bi nikmati rabbika napa fatis mau cerita sing asik-asik kae kaya kula ngiai mulai teng mriki saya ora tau lah kula ngeluh pede mawon damai mawon kula ora urusan wong komentar piye ora urusan gunane wong alim ya percaya pangeran niku paham nggih sampai disebut ya masalah ini masalah penyakit mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit kita gampang napa ngeluh innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede mbon ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede? Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Wong sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat ngrahmati aku ya iso wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham ya? Wong alim ya terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan niku akeh kesusune. Didoai kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe ni insan wa adamin nazaran ora ana ningali fi akibidam akibate doa alam wa jana laila.